Kulo kandhani niki resep kulo. Kulo nikah niku 2000 sakniki 2018. Ya alhamdulillah boten pegatan. Meskipun kula mbek bojo kula niku nggih benten sanget niki kula nyuwun ngapunten bojo kula wonten santri nikah teng Bangilan terus kula teko piyambak. Resepipun nggih niku kula riyen teng sarang sing paling kula kenang dari nasihat pernikahan niku nasihate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng sahabat Jabir. Ya Jabiru halla bikron tula'ibuha wa tula'ibuka. Sebagian riwayat diredaksiaken tuda ibuka wa tuda ibuha. Wonten riwayat sing luwih jelas ngene iku tudahikuha wa tudahikuka. Dados kula suwun sinten mawon ingkang nikah niku hindari ngendikan-ngendikan sing serius. Misale manggon ndi, manggon Sedan apa manggon Kudus. Engkok Sedan terkenale piye, Kudus piye niku kerepoten. Pokoke umume nganten anyar niku wis di rumah wong tuwa ngoten mawon nggih. Di rumah wong tuwa sekarek ndek anak, engko nak rondok mangkel mbek bojone eling anake. Nak mertua lagi mangkel mbek mantune eling putune. Numpun insyaallah mun berkah niku sing umum-umum mawon terus. Niku pokoke niku berkah. Niki penting kula aturaken mriki kathah tiang-tiang kota niku kalau mau nikah niku pernak-perniknya diatur. Niku kathah sing cerai. Niku mergi nyulayani dawe Nabi. Semua riwayat sing kula waos niku pakai kalam khobar. Terus nak wani nikah perawan, yo wani mudhahakah, wani mulaabah, wani mudaabah. Artinya nggih sing rilek-rilek mawon. Niki penting karena kalau diredaksikan kalam khobar niku berarti status pernikahan adalah nikah yang mudhahakah, mudaabah dan mulaabah. Wis pokoke rilek. Kulo nganti sakniki mboten nate bojo kulo njaluk dhuwit kulo niku. Kulo nggih mboten nate bakas dhuwit, bakas uripku piye. Kulo riyen nggih merantau teng Jogja, bapak wafat teng Narukan, terus teng Narukan nggih mboten mikir kerja apa, terus urip tora nggih mboten mikir. Nganti sakniki kulo nggih mboten mikir. Nggih pikiran kulo sederhana nggih. Kulo niku termasuk penganut ilmu tasawuf. Nak tiyang niku wae pangeran, dadi yo tanggung jawab sing duwe. Dadi kulo darani bojo kulo yo mamlukatullah, darani anak kulo nggih milkuwah. Jeng ben cucu-cucu kula nggih kawulane Allah, tetes nggih ditanggung sing duwe ngiring maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Dadi kula niku penganut sufi dalam tetes kula nggih model dai tadbir fama qoma bi ghairu kala tukim bi nafsak. Cuma kadang-kadang nggih bebo alim fikih at-tadbir musul maisha, tapi rapati tak waca mriki. Ketoke kok repot. Terus nomor kalih niki sing Gus Lubab kata inget kula nate didhawuhi Mbah Mun hak kowe nak ngalim tafsir iku ayat iku genti asal usule asbabun nuzul. Kula terus eling. Engko ora ketara maknane ini dawuhe Mbah Mun. Kawin ning gone wong mukminah. Dados Allah niku nglarang nikahul mukmin lil musyrikah. Utawi nikahul musyrik lil mukminah. Singkat cerita musyrik dan musyrikah itu disifati Allah ulaika yad'una ilan nar. Orang-orang musyrik-musyrikah itu mengajak kamu masuk neraka. Tapi Allah mesti ngendikan wallahu yad'u ila nikahil mukminah. Atau ila nikahil mukmin kangge tiyang muslimah. Tapi kalian Allah digentos wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi idzni. Dados kahanane nikahul mukminah, nikahul mukmin lil mukminah niku wis kahanane maghfirah. Kahanane jannah. Wawaw yad'u ilal jannati wal maghfirati bi idzni. Niku jelas mengganti kata wawaw yad'u ila nikahil mukminah. Mergi saking ayat wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum lan gantos ayat wala abdum mukminun khairum min musyriki walau a'jabakum. Artosipun nak nikah niku pun statuse maghfirah, pun statuse jannah. Niku aneh ana wong nikah kok tukaran terus ribet bakas dhuwit. Teng swarga iku ora ana bakas dhuwit. Supaya apa-apa kecukupan kepenak ngoten mawon. Niku mulane kula niku rapati donga ngono. Mergi radi-radi sufi. Terus kula barokah ayat niku Gusti pokoke kula niku teng swarga wong dawuh jenengan niku wa yatu ilal jannati wal maghfirati bisni fal jannah la ta'aba fiha wala masyaqqata wala kadza wa kadza. Niki duka ijazah duka boten mengke ditasehaken sing alim-alim niku. Tapi saya sudah merasakan 18 tahun. Tapi saya tidak tahu nantinya ke mana, nggak tahu. Kebetulan pun ini kira-kira somben kok dipikir. Terus niki penting kalau aturakan karena ini jadi ilmu tafsir yang saya kagumi. Saya masih ingat betul ketika
saya paham itu kemudian saya cari padanannya, misalnya walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, terusan ayat wa man kafara. Mestinya kata wa man kafara itu menggantikan kata wa man lam yahujja mal istita'ah. Karena ndak haji mal istita'ah adalah hukumnya berat, sama Allah diganti wa man kafara. Lah itu sesuai tafsir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man mata wa lam yahujja mal istita'ah falyamut insya'a yahudiyan atau insya'a nasraniyan. Terus, dan alhamdulillah nikahul mukminah ini sama Allah jelas diganti kata wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bi idznih. Dan ciri utama jannah itu la ta'aba wala masyaqqata wala dhamma semua keenaan itu ada di surga. Ini penting kula aturaken supados nikah niku mboten adu kekuatan. Nak mantune wong kudus enak sugih. Mantune wong sedan biasanya simpenane akeh mboten usah ngoten-ngotenan. Pokoke pangeran sugih ngoten mawon. Kula niku jare tiang-tiang rak kecelok mantu Sidogiri. Kula nggih mboten mikir blas nganti sakniki nggih mboten mikir. Soale kula wong narukan kawulane pangeran, rezeki kula ditanggung pangeran, bojo kula nggih, anak kula putu kula nggih. So ben misale melarat insyaallah ganjarane salur sabar, nak sugih jalur syukur. Pokoke kula mboten mikir ngoten mawon. Pokoke niki penting kula aturaken. Lah mungkin sing mikir-mikirin Gus Bab bersane konsultasi kalian Pak Faruk kalian Pak Haji Nur Hamid. Nggih ngoten mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meneladani kesabaran istri Gus Baha. Istri Gus Baha Utin Nur Salim atau yang akrab disapa Gus Baha adalah Ning dari keluarga pesantren Sidogiri. Saat pernikahan beliau, Gus Baha memilih untuk naik bis ekonomi dari Pandangan atau Kragan Rembang Jawa Tengah menuju rumah mertuanya di Sidogiri. Setelah mempersunting neng Sidogiri tadi, Gus Baha hidup di Yogyakarta, ngontrak rumah di sana. Di sana bukan berarti Gus Baha hidup enak. Beliau hidup pas-pasan, bahkan tak jarang telat bayar kontrakan karena tidak punya uang. Gus Baha itu bukan kiai kacangan. Keilmuannya diakui oleh ulama-ulama Indonesia, bahkan oleh Syekhina Mbah Maimun Zubair. Beliau ketua tim Lajnah Mushaf UII yang anggotanya terdiri dari profesor dan doktor, padahal Gus Baha tidak memiliki gelar satupun. Dan kebersamaan dengan itu, beliau hidup sangat sederhana, ngebis kesana kemari, bahkan saat ke Madura kemarin beliau tidak purun untuk dijemput dengan mobil, mau ngocek saja dawuhnya. Alah, saya malu, ulama bukan, tapi maunya macam-macam. Dalam hati saya berpikir, betapa sabarnya istri Gus Baha. Padahal beliau keluarga Sidogiri, tapi mau diajak hidup susah seperti itu. Tapi saya tidak kaget, karena di daerah saya banyak juga keluarga-keluarga Sidogiri yang hijrah ke sana, tempat-tempat terpencil dan pedalaman, berdakwah dan hidup sangat sederhana. Tapi saya mikir, wajar saja istri Gus Baha bahagia diajak hidup susah, lawang suaminya seperti Gus Baha. Tidak pernah marah sama istri, mengerti akan istri, mengayomi keluarga dengan baik, menjadi penyejuk bagi keluarganya. Perbuatan dan ucapannya semuanya dengan ilmu, tidak asal-asalan. Lah saya entahlah, hidup itu bagaikan daun yang hanyut di sungai. Daun itu adalah kita, dan sungai adalah takdir. Jangan banyak harap, karena harap kita tidak akan merubah takdir. Semakin banyak harap dan angan, hidup semakin sumpek. Takut kehilangan, takut gak kesampaian, takut keduluan orang, takut ini, takut itu. Allahu a'lam bishawab.